Panjenipun Bapak Kamdi saking Ratawu Kudus. Kadherekaken Bapak Manto ugi saking Ratawu Kudus. Bapak Ratib saking Karanganyar, Bapak Gendut saking Beran. Bapak Heru saking Gondok. Bapak Juwadi saking Juwono, Bapak Kusnin saking Gembong. Bapak Judi saking Gosoyo. Bapak Juwadi saking Gulu. Gosoco nggih, Gosoco. Gosoco. Bapak Juwadi saking Bulu, Bapak Darmoyo saking Bulu. Bapak Gendut saking Bulu. Pungkasanipun Bapak Nono saking Jambian. Ayo leh ngating leh. Thank you.
Thank you.